wiwitane anderek sang pakek priya bagus polahmu ku lho ya kok dandur Mas Hamlu nek gogrok ngono niki sederek-derek niki sasi songo munggah wis gak nopo calangan mergo meteng isin dhek omonge sasi songo 10 teko 11 sing urung bayek urung nopo calangan niki mengke Pak Sarno nggih ngapunten mergo sinden niki papat mengke kon tambah biaya nggih lha niki gimbal sitok kok kang olah budaya misumi ongkose tambah mi mergo sindane gawanmu loro wong Tiongkok bareng kan sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking swara kurang permana ning wasis ngungrum angungrum marang bendera Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresna sesideman patenono timbang perpisahan ladya kang selestya tak rewangi samudana marang keluarga garwa lan peputra liwat kincanging alismu kawasang glendang rasaning hatiku nadyan wasling serius aku isih mampu ngladeni salahmu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katukan nyrimpung jiwa ragaku kok kurung kahormatan mamprong rupa ngarepinjung urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa
isine kowe apa-apa wae senatian sesideman mesti kasembatan. Paripurna lelagon sesideman ugi ngaturaken kawilujengan sugeng rawuh sederek-sederek saking Moran. Sak lagu tak sak luhur lho. Sik. Dah. Oh. Gendok cahayu jenengmu sapa Patemi sliramu Pindowara Sembadra Patemi aku ngemis tresna Patemi Dawa ngayu klapa muda leganana nami kula Patemi laras Patemi laras kesampun dangu
Patemi ditinggal wong lanang. Kula niki sik rondo gantungan Patemi. Niki pisahan tapi durung pegatan. Kurang ajar nduk bojomu kuwi. Duwe bojo ra tau dikeloni. Patemi nadyan kowe nduk rondo gantungan mi. Patemi Aku sabar ngenteni kowe pegatan Patemi. witing tresno Mas saka kulino. Patemi saya suwe aku saya Patemi tresno. Aku aja kok tinggali lunga Patemi. Aku trimo sego jagung godhong teloke dos dos tenan Patemi. Iki leren tenan leren nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil azim amma ba'du. Dumateng para prajangga kawula hormati. Dumateng para bini sepuh sesepuh ingkang kula betosi. Dumateng Bapak Ibu undangan para tamu, para adik-adik sinuman ingkang makarya wonten dalemipun Bapak Sarno ingkang kala tresnani. Kula ing mriki pinangka pamundhut saking Bapak Sarno sekalian garwa ateges kula mboten angilang ngicali trapsilanipun pahargyan. Kula anamung piniji kapurih ngintun Bapak Prajangga sak rombongan ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi mardi-mardikaning penggalih. Pak Sarno sak keluarga mbok pilih wonten kekirangan saha kalepatan arupi menapa kemawon anggenipun nampi rawuh panjenengan sami kirang gupuh kirang aruh palenggahan ing kirang sekeca pasugatan kirang wirasa. Kula anamung nyuwunaken pangapunten sak kathah-kathahipun. Nggih Bapak Prajangga sak keluarga kula marak seba wonten ngarsa panjenengan sami anunggani dawuh dumateng Bapak Sarno sak keluarga. Pak Sarno sak keluarga nyuwun donga pangestunipun wilujeng dumateng panjenengan sedaya anggenipun nggadahi hajat neteping darmaning ang sepuh kalian syukuran netakaken wayahipun Bapak Sarno sak keluarga. Mugi-mugi anggenipun nggadahi hajat manggya kawilujengan kesarasan tebihna rubeda caketna kawilujenganipun awit dinten menika ngantos dugi selami-laminipun. Ya mangke kula mboten saged matur kathah. Bapak Sarno sak keluarga amangke nyuwun gending sepindah eling-eling kaping kalihipun nyuwun gending selamat. Nggih mbok pilih anggen kawula matur wonten ngarsa panjenengan sami wonten tumpang suwih anggen kula matur wonten kasare rembag kula amargi kula mboten kirang pengalaman kula namung cadhong dawuh dumateng panjenengan sami sak kathah-kathahipun. Akhir salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki keparenga kula matur dumateng panjenenganipun Pak Sarno sak keluarga. Kula saking
mewakili kanca-kanca karawitan tuwin Ibu Waranggono sepisan ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami kunjuk panjenenganipun Pak Sarno sak keluarga saha sederek sedaya mliginipun piantun-piantun ing booking mriki sampun kepareng nampi kula sak prikanca kanthi saka saha rena ing penggalih pangangkah lumantar kawula sak prikanca anggenipun minangkani pamrih ingkang mengugati saged nuju prana penggalih nanging kemawon mbok bilih kula sak prikanca anggenipun minangkani dawuh pamundhut saking panjenenganipun ingkang mengugati wonten kirang saha langkungipun mawantu-wantu nyuwun agung samudra pangaksami ingkang tanpa pepindhan boten langkung nderek ndedonga mugi hajat niatipun Pak Sarno Bumini sak keluarga dipun kabulaken Allah Subhanahu wa taala. Sakniki wis dadi wong tuwek ya Pak Nu ya. Omah-unen-unen wong nek wis mantu bupak wis dadi wong tuwek. Dadi saiki pama putune ngono putune ngelu mules wis oleh nyuwuk. Ngono unen-unene wong tuwek ngono jarene ngono. Mbok menawa anake sewayah-wayah ngelu mules engko disuwuk. Lah kata-kata kita banyu-banyu tawa ku didamoni ngono wis tambane ya iki le ngono nduk ngono tambane ngoten wis dadi wong tuwek wis kudu piye ke mawas diri terus anu piye ana wong tuwek ku ora kaya enom kula dhek wingi oleh pengalaman muga wong tuwek niku penyakite mek loro siji budhek nomor loro lali nggih ta nggih niku nggih Nolasen nggih penyakite wong nek mudak tuwek penyakite siji budhek nomor loro lali niku gawane ngaten mugi hajat panjenengan Pak Sarno sak keluarga dipun kabulaken Allah Subhanahu wa taala tebihaken saking balak musibah rubito sambikala punapa kawon cinaketna kawilujengan paring ana panjang yuswa ingkang barokah rezeki ingkang kathah melimpah barokah selamat dunya akhiratipun amin Allahumma amin pun matur nuwun kintunanipun pun raosaken kanca-kanca sedaya mengki gendhinge pun aturaken kanca-kanca sak bibaripun tari piring manganten nggih matur nuwun nggih Pak Warto nggih nggih oke konti wae
Dating triya dewek pisah lawan garwa hangles kekes dahatisnis sang Rama rasa tresna kang kaendam sarwa mikir ati tan bisa jejer kaya ra bisa ngocati saben wanci tansah anggodo ati wedi blaka pungkasane temahan lara tresna yen katulung nanging caket sajroning batinku gonku nandang tresna iki wis kinodrat satremo nglampahi dangdute ireng putih. Ula sawah sapa ngendut datan wah atiku wis kapilek
golek bojo Mas kanggo salawase ireng putih apa ta bedane saya nampo yen wis dadi jodhone ngalan susah padha dirasake kojo bekti marang keluargane ya apa ora ya apa ora iya ya apa ora iya rasakno dhewe ya rasane kowe bareng ya apa ora Mas iya ya apa ora iya ya apa ora rasakno dhewe masuk ireng putih ireng putih tak kira padha wae tutu kulit sing padha direbeke sing dadi atine cocok lan narane golek jodoh Mas kanggo selawase ireng putih tak kira padha wae tutu kulit sing padha dirabutke sing dadi atine cocok lan narane golek jodoh Mas kanggo selawase ireng putih apa bedane saya nampo nek wis dadi bojone bungalan susah padha dirasake kudu kate marang keluargane ya apa ora ya apa ora rasane dhewe ya apa ora Pak ya apa ora ya apa ora rasane dhewe jos tenan ingkang nembe kapiyarsa kawiwitan saking Ji loro telu papat lima. Papat pas ya pas papat gandeng loro ya loro. Piye iki tukang syuting lem noto piye? Ya, nang ngono wae. Monggo derekaken gendhingipun Putri Madiun. saji seswarane basa napa
putri Madiun ngangeni ngambar merak hati putri Madiun tak puji dadi kembang ing sesame eling-eling aja lali ing tapel wates Madiun ngawi tak pangkurik moning dada manunggale cipta tana rasa Narasa gugah hati ningsun Sumun narasa rate netra Anda pasar sopan mring sesama Esame putri Madiun Kata priya kang sanyo kayung yon Kayuan jayeng bawana Baya marga anteng nuju prana putri Madiun ngangeni ngambar merak hati putri Madiun tak puji dadi kembang ing sesame Eling-eling aja lali ing tapel wates Madiun ngawi tak pangkurik moning dada manunggale cipta tana rasa serampat walang kekek ya. Kawitiwa kiwangi wolana purnama Tanasa hatiku kayung selagemu Saya nambahi wangun Dasar ayu lencir kuning Ora mokal hatiku dadi geming Semu seduduk aku wis terima Tenang tangga tambah Kangen purina wengi Tansah liwung tresnaku tan bisa lali Bintang kecil langit yang tinggi amat bangga menghias orek cagak teras kayu mauni harga laras indene Bu Sarini ala ngono lho man makasih mane ya kawi sekar pun dan Sri Kresna Raden kenduli apa sida apa ora ya ngono ya mbakmu ya topakmu mane ya
Ya sida. Sida ya Pak. Sida ta ora sida piye ta? Maneman terahing nata garwa risang danan Salah kekek. jaya garwa Dlam risang tak danan dlam jaya. leng. Malang kekek mincak ning tembak bermain mincak Ya. Jangan Ya. karo wong wedok tinggal lunga setengah mati tak suwiri mas dadi slawe jupuk papat garis likur tapi Ya. kira melu mancing sedulur Ya. ya mas ngetano Ya. bali kulon apa setianik lakon dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta Dari mata turun ke kali. harum manis ngarum manis glene Jawa ngarum manis glene Jawa ireng manis sing duwe sapa Jos. Priye joget neh ora? Oh, nggih terus niki matur nuwun Pak Sarni, Pak Paino sedaya mawon tanggap nika kok ora joget rugi. Lah iki tanggap nika kok ora joget niki. Matur panuwun mboten kaaturaken irama dangdut Banyuwangi Gerajakan Banyuwangi yo ya, Gerajakan Banyuwangi yo. Ketok loro. Gerajakan Banyuwangi raina wengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani ngilangake susah ing ati lungguh ning pasiran sembur-semburan greredowan mano-mano seliweran lanang wadon uber-uberan kan Gandeng tangan nang pinggiran pinggir pasisir gerajakan bisik-bisik semayanan nagih janji urip bareng sir-siran ambek gandangan gandeng asli Banyuwanginan
lelagon Gerajakan Banyuwangi niku pundutanipun saking sederek-derek dawa pun aturaken irama tasih ndangdut saking Karang Taruna Sekar Wilis Ninggal Katresnan pun aturaken rumiyin sesarengan Arga Laras Ninggal Katresnan katur kunjuk ngarsa wonten sami ngaturaken wilujeng rawuh ingkang tembe rawuh Mbah Mujiono Mbah Marimun sekecaken yo Ninggal Katresnan Caya Arga Laras. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun Krawitan Arga Laras krawitan Arga Laras taun nono ngindanana tani ing pucuk ing tresna dalang nang kebebasane mong katon siramu nek denge gelem senggak hae ngono ku 50.000 guyu 50.000 guyu tok 50.000 mesem ngono ae ayo aja lali pawelingku hukum ana kang mas aku kang setia satu tak ngenteni nanti sailingmu krawitan Arga Laras krawitan Arga Laras taun
nana wintenana tak enteni neng pucuking tresna balon nang kebebasane mung katon-katon seliramu wae ae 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 Ojo lali pawalingku ya ya alayo alayo kang setya satu ya nganti saelingmu katur ngarsa beneran sami Ojeng lubukne kanca-kanca. Iya iya ben kene. Lah Pak Dejono iki ya Pak Dejono. Iki arep digawe tapi ditunda. Sik tuh tanggal 30 sasi Maret. Nggih. 2026. Sampun jangkep sekawan dosa. Hello kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis bebungah yen kelakon nyanding selirane walikane kopi jahe seneng ngati up orek-orek
Varian D. Ya. Pak D ku ki jane. Sego beras lawe acar, arga laras tetep lancar. Amin. Ya ngono ya piye. Sego beras lawe acar. Arga laras muga-muga lancar. Ngemulan purnama Genes genes bayeme lemu-lemu ngayeme pinuju temu Maneman neman nyela Rama Rama ya ramane dole ya mas ngetan delingolan kuwi tenan apa mengguyan ya ngono mas papiye sekar pepunden Sri Kresna ya mas cari kawung diwiru-wiru atine bingung ora bisa turu Sri Kresna. Matur nuwun sederek-sederek Pak Dejono sak kanca